Saya penggemarnya Bu Muni. Mugi-mugi Bapak Kadis Ibu Sukirah sakeluargi tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Nanti dia suriah Nahdlatul Ulama Ranting Cipelem wabillahi khos Jumatan rencang-rencang banser yang kita banggakan. Dari tadi sibuk mengamankan pengajian, nanti gandengan tapi ora pacaran. Mudah-mudahan rencang banser dipun berkahi dari Nahdlatul Ulama dipun rahmati oleh Gusti Allah dan masyarakat ingkang nambahi iman takwa dumateng Gusti Allah. Allahumma amin Allahumma. Sing sami jumeneng ngadeg muga-muga imane sing pada jejal, sing pada lenggah biasa, sing pada ahli ibadah, santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbak kakung mbak putri, sing perawan-perawan dan cepat untuk suami, sing cokot-cokot dan cepat rabi, sing tua-tua moga-moga pada cepat cepat untuk rezeki dan meninggal tindak haji. Allahumma amin. Yang kita banggakan keluarga besar Jamiah Maulid Tim Tuturor Al-Munsyidin, pimpinanipun Al-Ustadz Nizar saking kota Pekalongan yang kata saklormati meninjingkan kula muliakan. Mugi-mugi tambah sholawat, tambah mahabbah, moga-moga tambah syafaat. Amin Allahumma. Hadirin hadirat wal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah sohinayaipun Allah Subhanahu wa taala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita sakit pinanggihan malih, sakit makumpal wonten ing manika majelis, sakit bermuacah bil wujud dalam rangka pengajian akbar menyambut tahun baru 1444 Hijriah, sekaligus santunan anak yatim piatu dan jompo bersama keluarga besar Bapak Kadis Ibu Sukirah sakeluargi. Mugi-mugi mawon menika majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang berkah barokah saking ngarsanipun Allah.
wa ta'ala amin Allahumma. Salawat beserta salam ya Allah kita sanjungkan kepada panutan alam baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita semua tergolong umat Rasul yang mendapatkan syafaat fit dini, fit dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dino ganti dino, minggu ganti minggu, ulang ganti ulang, tahun ganti tahun. Catat umur tambah, dino suto kontrak urip ning alam dunya. Menungso rugi tuna kejaba wong sing beriman lan gawe amal kebajikan. Pak Kadis Ibu Suriah, Suriah. Suriah, Suriah. Suriah. Suirah. Suirah. Ya Allah, kalau sing ngarepan ngaplopi malah kelawan. Suirah. Pak Kadis Ibu Suirah ngajak masyarakat menyambut tahun baru Hijriah, boten karo nyumet kembang api, boten kali bakari sosis, boten ngangge bakari jagung, boten pesir-pesir tanggene pantai, tapi Pak Kadis Ibu Suirah ngajak masyarakat Cipeleng ngwontenaken pengajian hari ini kangge meningkatkan kualitas iman takwa kita dumateng Gusti Allah. Pak Kadis Bu Suirah semangat, panitianya semangat, tepuk tangan dulu dong buat warga Cipeleng sing luar biasa, sing keprok utangi lunas kabeh. Sing namanya banter ketara utangnya akeh, muga-muga rezekine sing barokah. Amin. Bu, kenapa Pak Kadis Bu Suirah ngajak ngaji? Nikilah untuk pembeda mana orang yang beriman, mana yang imannya tipis. Soalnya regane batuk merga ana ilmune, regane lambe lati merga ana zikire, tutu merga lipstik sing menger-menger gue. Bu Sartina bisa jadi busa aja ditutupis tapi kayaknya beda. Ya api kabang ini wis karena baik. Wis dadi tabiate menungsa pamaning wong wadon, seneng barang bagus, mulane abang lambene menger-menger, ora usah dipusat wis api kene. Langsung aja. Regane batuk merga ana ilmune, regane lambe merga ana zikire, regane ati merga ana imane dumateng Gusti Allah. Kewan yang duwe rega masing-masing kewan regane beda-beda. Regane sapi semakin lemu kue dagingnya, semakin gemuk sapine, semakin larang regane. Berarti regane sapi berada di dagingnya. Semakin lemu, semakin larang regane. Tapi anak, kewan langka dagingnya, orang tua daging babar blas, tapi bisa regane ngungkuli larangnya rega sapi. Apa gue? Manuk perkutut. Manuk perkutut langka dagingnya, tapi ternyata regane manuk perkutut bisa lebih larang ketimbang rega sapi. Berarti regane manuk perkutut tidak berada di dagingnya, tapi berada di suaranya. Lalu pertanyaannya, di manakah letak ceritanya anak dari mana di manakah letak perkututnya? Pertanyaannya, di manakah letak regane menungsa? Apakah teng dagingnya? Anggere letak regane menungsa konang dagingnya, silakan Anda bersaing dengan sapi. Mulane kenging apa Pak Kadis Ibu Suirah ajak masyarakat Cipeleng pada derek ngaos derek ngaji, nikilah meningkatkan kualitas regane menungsa nyambut tahun baru Hijriah dengan cara nyantuni anak yatim-yatim piatu. Saya nopo saya? Seneng apa seneng? Berkah apa berkah? Berkah
yang mau diceritane karo Bu Sukira. Cerita karo nyong gelange selengen kalunge nganti tekan udel. Bu Sukira ngendika mumpuni nyong seneng banget. Mumpuni pisan cemene ya. Sampai cerita mumpuni anaknya yang ngulu jadi wong kabeh. Apa sih gak dicempet. Anaknya ngulu caranya sukses kabeh. Akan tuh yang bisanya anaknya ngulu sukses kabeh. Ngulu jadi curagan bawang berjuang sekang nol. Alhamdulillah anakku jadi manut kabeh. Gelem ngaji kabeh. Ternyata gara-gara Pak Kadis karo Bu Sukira seneng prihatin. Kenapa begitu? Iya, arane wong tua kudu ahli tirakat, arane wong tua kudu seneng puasa, arane wong tua kepingin gane anak soleh solihah kudu ahli riyadhah karo Gusti Allah. Jangankan kita yang awam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika kepingin kagungan putra saya sampai Kanjeng Nabi ikuti tirakat puasa 40 dina. Ya sahur, ya buka puasa. Pada kayak puasa nih kulon jenengan sedoyo. Cuma yang membedakan tirakat Kanjeng Nabi ketika berpuasa 40 dina kepingin kagungan putra saya. Sementara Kanjeng Nabi pisah raja kali sekitar. Kenapa? Niki kangge ngukur nafsu, nganggo rialat, kanggo riyadhah, kangge mengendalikan nafsu puasa 40 dina sementara pisah. Laku pantakon nek sapi rega 50 juta, kowe bisa nggo kurban wong 8 apa ora? Kayaknya kula kaget. Hah? Sapi 50 juta kurban gowong 8. Iya, nyong takon gue. Soalnya kan keluarganya aku 7. Lah aku kurban iki tahun iki gede sapine 50 juta. Metu putune nyong saiki umure 1,5 tahun. Maksudku, bocah umur 1,5 tahun kan isi cilik. Diselempetna sapi rega 50 juta kan isi muat akeh. Nah nyong takon, arane sapi 50 juta gue bisa kurban ngomong atau ora? Ternyata kiai ini kalau jawab, ya bisa Pak Haji, gue sapi 50 juta kurban ngomong. Tapi kan bocah umur Mantap pada ngomong Sukira. Aduh. soalnya ini kegawa MC-nya kayak MC tinju. Sambut pengajian berikutnya akan disampaikan oleh Mumpuni Honda kita. Mumpuni Handayani. Akhirnya turun. Ya aku ngomong melong anggota tenaga dalam. Sukira. Allah karim, nanti kini pengajian semangat seperti ini saudara-saudara. Kira-kira rampung selesai pengajian jam berapa? Jam 5. Jam 5. Jam 5 sore. Ya Allah ya karim. Pengajian rampung jam 5. Nah sholat nasari jam 3 kan? Jangan om. Modelnya wong ciprelong. Nanti nek dhuwur kang ngasar ke maghriban. Aku ora tanggung jawab. Kula dugi teng mriki kasih sesuai dengan perjanjian jam 2 sudah berada di sini. Derek qiyamul lail, mahalul qiyam. Gara-gara nanti ngantuk nikah aku ngenteni. Saya banget kejar yang merengus qiyamul lail. Sebelum kowe sinanggone Sukira. Jadi sama turun nikis, karo ngantuk-ngantuk nanti nisnya nemen ya. MC-ne jerene ngone sambutan orang akeh. Tadi sambutannya so ibu lacat sing de omah dicepet-cepet. Dheweke ngone dadi MC kedawan kesuwen. Dadi MC ora ya Bu ya. Yang sing de kaca lagi nyekel mic. Bokar nyampe na kaki Kadis ningi bar kurban sapi rega 1 juta berapa aku sih gue acara cepet-cepet kumrampungan
Iya Mbak. Iya. Kewek arane kewek kowe. Bayar kan Pak Kadis. Kewek sambutan ketawa nemen. MC ini ngone acara nih kakean pernah. Ternyata Soibul ajaknya sambutan dicepet-cepet ya Allah. MC ini luar biasa betul apa-apa. Tenang saja nanti amplopnya saya bagi 2. Jangan amplop yang isinya. Terima kasih. Sallallahu Nabi Muhammad. Maka ternyata priatine Pak Kadis, priatine Bu Syuira niki kan kenanggo contoh, kenangge teladan. Mulane masyaallah nek pancen wong pamer wong bener-bener wong pelit Bu. Bundandani umang malah nggo sugih dhewe. Tapi beliau tidak berpikir seperti itu. Kepingin ende rezeki, mampu golek rezeki kepenak, abang tahun muka-muka, boten namung lare yatim, boten namung yatim piatu, boten namung jompo, ngenjang tuafa-tuafanya pun dikatutaken derek disodakoi di tahun depan. Amin Allahumma. Amin. Bapak keluarga Kadis ini kalian Ibu Syuira sing keprok muka-muka yang bisa mangkat umroh kabeh. Berarti Pak Kaji Kadis mumpun daftar kaji apa dereng niki? Sampun alhamdulillah Bu Syuira sampun. Sareng berdua. Ya alhamdulillah. Oh bertiga sama putrinya alhamdulillah. Nggih bocah nulis didaftarna kabeh alhamdulillah luar biasa. Kari kumpul-kumpulna dipun jaga kesehatan badane kantun tindak haji, istindak haji pun tetap santunane aja keri dadi haji mabrur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kenapa Pak Kadis Ibu Syuira senenge acarane pengajian teng Muharram? Karena tenggene surat At-Taubah ayat 36 Gusti Allah menjelaskan bahwa 1 tahun ada 12 bulan, tapi di antara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa, yang 3 gandengan, yang 1 misah dewekan, yang 1 bergandengan mantan adoh, yang 3 saya jelaskan terlebih dahulu. 4 bulan yang istimewa. Pertama, bulan Dzulqa'dah. Yang kedua, bulan Dzulhijjah. Yang ketiga, bulan Muharram. Sing nomor sekawan misah yang bahkan geni ku bulan Rajab. Salah. Saya bagus sama Kiai. Mriki Cipelem manawi ngendikan Rajab niku Rajab napa Rejab? Rejab. Pantesan yang ngomong rok jawabane matun. Kalau Ramadan niku sayyidu syuhur. Bulan rajanya bulan yang amat sangat mulia. Tapi niki lagi jelaskan 4 bulan yang istimewa monggo Gusti Allah. Pertama, bulan Dzulqa'dah. Caranggen kula Cilacap arane Dzulqa'dah niku bulan apit. Apit niku gara-gara kecepit antara Idul Fitri 6 bulan Syawal karo Idul Adha 6 bulan Dzulhijjah, sehingga bulan Dzulqa'dah cara Cilacap ngen kula diarani bulan apit. Yang kedua, bulan Dzulhijjah, bulan besar, bulan haji. Kita harus bersyukur diparingi badan sehat, nikmat iman Islam, bisa menangi Dzulqa'dah, mlebet bulan Dzulhijjah, wingi pada melu kurban kabeh. Alhamdulillah. Nuwun sewu Pak Kiai, wingi tanggene Cipelem Idul Adha ini dinten Sabtu napa dinten Minggu. Dinten apa? Minggu napa Ahad? Ahad napa Minggu? Ya Ahad lah. Masa kongkul wawahu Minggu. Ahad karo Minggu. Nuwun sewu Pak Kiai, mriki Cipelem antuke kurban sapi ngantos pinten? Nganti dihitung. Kanemon. Tapi Cipelem kene wong sugi-sugi. Iya. Temenan? Iya. Jajal cek sugi temenan. Kene iki sori pelem. Assalamualaikum.
ibune pada napa BLT napa mboten? Boten. Mboten apa? Ah, sugih gitu. Nolak. Mboten nolak. Assalamualaikum. Iya yang belakang halo. Iya masih sadar? Alhamdulillah. Ibune nang PKH napa mboten? Mboten apa? Ya bener ki sugih kok batin. Yang ngarep takon tok, nek pancen sugih temenanan, kok wingi pas Dzulhijjah tanggal 10 bulan Dzulhijjah ya gue Idul Adha panjenengan kok tidak berkurban ya ora apa sih. Tapi masa iya carane sugih motor enek kreditane wis lunas. Malah cukup kreditan anyar pecek batik si putih gelange selengen ya tinggo kabeh. Masa wedhus siji ora ketuku. Berarti namanya kurban adalah sunnah muakkadah bagi wong sugih yang sadar. Sugih yang sadar dunyane pirang-pirang anak ora berkurban berarti dasare anu wong ora sadar. Tapi anak mung ngatasi tukang rotol rotol Brambang apa bawang? Bawang. Cara kene bawang. Tukang rotoli bawang. Brondol. Brondol. Yang ini kan ngaji nang si kancil, selatri kana, ngarangan. Wong takon si bener ki merotol apa brondol? Cara wong kan merotol. Brondol. Ong wini ben jedil karo ngarit ta. Kalau si kancil selatri karo kene bahasane beda. Nang kanan merotol, nang kene brondol. Ingat saya tukang berondol. Subhanallah. MC-nya jajengkel ya Rahman. Bume kipas angine manggut-manggut karo lagi dikit kok mati sikut. Gara-gara MC-nya mau tak singgung MC pengajian apa MC tinju. Malah nang kipas angin dijak dulu. Kenapa kesana lagi cilik-cilikmu. Terus anu si pelem kene langkah kipas angin mandan gede. Betul apa tenang saja. Kalau ngombe obat mangkene kita terus keringete kersane sakit medal ora apa-apa ya. Marane nang si pelem gue nembeane lho pengajian kiyaine dipengen nembeane. Pelan pokoknya tapi memang kiai balik ngaji harus kuat Iya Oh sebelah kene ya. Iya kan terpale teka. Yang using sore. Terus kayak pasane tak kok. Sallallahu alaihi Muhammad. Sing soke kok tidak berkurban ya ora apa-apa. Karena memang arane kurban itu kesadaran dan keikhlasan masing-masing manusia. Kiana cerita. Ini untuk tanggane kula pangaji ngaji bareng kali kula. Cuma pas lagi ngaji bareng tanglet karo kiai kula tanya begini, "Pak Kiai, kula tahun ini arep kurban sapi rega 50 juta." Bertahun alhamdulillah aku mesti kurban sapi siji merga keluarganya aku wong 7. Jadi insyaallah sabar tahun gue sapine siji. Cuma tahun ini sapine gede merga 50 juta. Lah aku takon nek sapi rega 50 juta kowe bisa nggo kurban wong 8 apa ora? Kayaknya kula kaget. Hah? Sapi 50 juta kurban wong 8. Iya, nyong takon gue, soalnya kan keluarganya aku gitu. Lah aku kurbane ki tahun ki gede sapine 1 juta. Metu putune nyong saiki umure 1,5 tahun.
Maksudku, bocah umur setahun setengah kan isi cilik, diselempetna sapi rega 50 juta kan isi muat akeh. Nah gue yang takon, arane sapi 50 juta gue bisa kurban ngomong-ngomong atau nah. Ternyata kiai ini belum jawab, ya bisa Pak Haji, gue sapi 50 juta kurban ngomong-ngomong. Tapi kan bocah umur setahun setengah numpak sapi rega 50 juta keduren. Boleh matatak ya sikile angel. Nah karena matatak angel, ke bocah putune sampai nomor setahun setengah, boleh numpak sapi kudu ana tangkringane. Ya me tangkringane ditunggu na wedhus siji. Tadi kan hukumannya Pak Kiai? Iya. Tadi sapi siji bisa kurban gongong-gonu, tapi ditunggu tangkringan wedhus siji. Nah, ini bener. Berarti alias sami mawon pada Baik. Lagi namanya kurban itu ibadah ta'abudi, pakai syarat ketentuan, ana rukun-rukun yang berlaku. Orang mau sekedar sugih asal nyembelih boten sodako. Ayo nopo sae? Sae. Boleh sodako kok ternyata duitnya dari hasil duit nyolong. Niku ibarat wudu tapi nganggo banyu yo. Kira-kira sah napa mboten? Sah napa mboten? Makanya sampai tuku dagingnya sapi, tuku hewan kurban, mawon ana tata carane, ana syarat ketentuane, boten sembarangan. Maka ternyata yang kemarin sugih kok gak ikut berkurban, ya gak apa-apa. Cuma ada kesunahan dari Kanjeng Nabi. Bagi yang sugih gak ikut berkurban, tetap pas Idul Adha kau nyembelih ingon-ingon dewek-dewek. Bu, kagungan dua ingon-ingon apa mboten? Ingon-ingone napa ten griya? Bocone dewek. Ngarang banget yakin. Pada bocone dewek ya timpane iki ingon-ingon. Niku partner jenengan yang akan menyelamatkan dunia akhirat. Mulai bocone dewek. Ternyata ingon-ingone diutamakan unggas. Maka Idul Adha si sugih ora berkurban, kok nyembelih ayam monggo, nyembelih bebek silakan, nyembelih mentok oke lah ora apa-apa. Arepan tuku ayam sayur dagingnya ngarah 2 kilo niku dianjurkan oleh Kanjeng Nabi. Kenapa? Bagi yang sugih gak ikut berkurban, tapi dianjurkan kon pada hewane ingon-ingon pada disembelih, yaitu supaya mboten ngarep-arep bagi acarane hajat pribadi sunatan putrane isu kecopetan kata sangat. Maka walaupun dompetnya jangan langka isine, tapi tetap dompetnya pun kudu dijaga. Wingi anak dompet langka isine digretel karo pemes nang tukang copet. Ternyata sing kegretel utuh tali tase malah bokonge. Kecowes, gua ora repot sih. Luput ora kecopetan bokonge kecowes. Nggih, dados saya harap jenengan jangan mancing-mancing dengan cara tetap barang bawaan buniku HP murah, HP larang, buku gelangan borak, tetap dijaga barang bawaan Anda masing-masing. Nggih, Bu nggih. Nggih. Pak Kadis, Ibu Su Irah, muka-muka sak keluarga dipun paringi sehat panjang umur, paringi manfaat barokah, diparingi dzurriyyah soleh solehah, keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, dados keluarga ingkang mawaddah warahmah sakinah, sumrabat dumateng kita para jamaah, kita ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, husnul khatimah pungkasane. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Kalau namung 2 sampai 3 menit mawon sekedap kita akan hikmat mengaminkan doa ingkang samangke dipun imami kalian panjenenganipun Romo Kiai kangge rasa takdim kula malah barokah tabarukan kalian para masyayikh wonten ing tlatah Cipeulem menika. Matur sembah sangat Mbah Kiai kersa hadir wonten ing dalemipun Bapak Kadis Ibu Suira sakelargi. Matur sembah sangat dan video Surya Nahdlatul Ulama, rencang-rencang Panser, rencang-rencang pemuda Pancasila, sasampunipun mugi-mugi dan kondur lujeng widodo lir kali saking sampai kula menapa
sakit pinanggi malih sanes majelis amin Allahumma Amin. semoga datipun imam kalian popok kiai saking Rasulullah pataki papunten usikum wa nafsi bitakumullah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Datipun imam kalian popok kiai semoga sholli ala nabi Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. warahmatullahi. Make sijine make. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu sahbi rasulillahi ajma'in. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan ni'ma yukafi masida ya rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma filana wa liwalidina warhamhum kama Allahumma filana wa li ikhwan sabaquna bil iman. Allahumma sabbitna bil islam sabbitna bil iman sabbitna bil khair. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wa amalan maqbula wa dzaban maghfura wa rizqan halalan thayyiban mubaraka. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisiril fa. Jam telu malah dadi bingung nyong ya takon karo sebelah kiri paling kene sing lagi pada ribut rebutan snack. Bu, Halo. assalamualaikum. Salam. Kita jenengan rawuh kamriki dalam rangka ngarep-arep syafaate Kanjeng Nabi. biyen ana sahabat takon karo Kanjeng Nabi saking kuatire ora kebagian syafaat sampai sahabat tanglet, ya Rasul, kita niki umatin jenengan. Iya sahabat, terusan apa? Umatin jenengan nanti tekan akhir zaman niku katai berjuta-juta bahkan bermiliar-miliar nganti triliunan. Aku khawatir mbok nanti aku ora kebagian syafaatin jenengan. Lho kok begitu sampean gone ngomong? Sampean ki ahli ibadah, saged karo aku, ya insyaallah bakal uli syafaat. Sing kula dados pertanyaan ya Rasul, akeh banget jamaah, akeh nemen para sahabat, akeh nemen umat panjenengan yang kuatir mbok nganti jangan keter keprimen ya wong umatin jenengan nganti jutaan nganti triliunan lah mengkon jenengan nggone awe syafaat keprimen mbok nganti kesasar aku ora kebagian. Ternyata Kanjeng Nabi mangsuli, duhai sahabat ora usah mawi bingung, nggo analogi gambaran sampean duwe sapi, sapine kabeh jumlahe 2000. Ternyata bareng diumbar sapine kondur bali maning ngaring omahe sampean naring kandang, ternyata campur karo sapine tanggane. Dan ternyata jenengan ora mungkin kesasar nglebokna sapine jenengan marang kandang, soalnya sapine sampean ana tengere, ana tandane jeleret putih nang batuk lan ana tanda jeleret putih nang sikil. Maka sapine jenengan wis ketara merga ana tandane, ora mungkin sampean kesasar nglebokna sapi marang kandange sampean. Samana uga umatku sing pada ahli ibadah, umatku sing seneng maca sholawat, umatku sing pada ahli sujud, umatku sing pada jaga kesucian wudu, ora mungkin aku kesasar nggone syafaat. Maka tanda wong-wong sing esuk nang gone padang mahsyar entuk syafaat aku, ya kuwi wong-wong sing seneng jaga wudunya, wong sing seneng lakoni sujud. Berarti nindang teng padang mahsyar
kita yang akan mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi niku ana tepake wudu, ana tepake sujud. Niku min atharil wudu, min atharil sujud, niku sebagai tanda supaya kita ngesuk umat Kanjeng Nabi orang nana sing keliwatan pikantuk syafaat Kanjeng Nabi. Maka sapa wonge seneng jaga wudu, seneng lakoni ibadah, seneng maca sholawat, ngesuk nanggone padang mahsyar, bangkit dari liang kuburnya, wajah mencorong, wajah padang. Nanti ternyata jangankan sampai teng padang mahsyar, teng alam kubur mawon padangnya mencorong wajah mereka ahli wudu, mereka jaga sujud, sampai malaikat mungkar nakir kaget. Ya Allah, kemuai ke batu ke mencorong nemen ya. Oh lawang tukang ngobor kodok. Bener. Tukang ngobor kodok kan batu ke mencorong. Soalnya baterai nek. Tapi ngisuk nanggone padang mahsyar bukan mereka anak baterai nek tukang ngobor kodok. Ya ke wong-wong sing seneng jaga kesucian wudunya, pan metu omah wudu, pan maring pasar wudu, pan ngaji ketemu mumpuni wudu, arepan nganter putane maring sekolah wudu, pan berondol wudu, arepan berondol pe wudu rumiyin. Kados contoh nih, kula titip-titip pesen kali kiai kula. Bapak nih kula selalu mengingatkan, arane mangkat pengajian, terserah mengko arepan kesenggolan nang papan serapa orane, sing penting sakang omah wudu dhisik. Supaya napa sepisan wong jaga kesucian wudu, ngesuk nang akhirat seluruh badane padang mencorong. Mulane kita nekon wudu kudu sing hati-hati. Adus karo wudu ke bersih aduse, tapi adus karo wudu lawi suci wong wudunya. Maka kita nek wudu kon dijaga, aja mengicik-icik, icik-icik, icik-icik, acak-icik, oh icik-icik, icik-icik kebumbung. Apa maning ya Allah, Bu Saripah. Oh, turun kebagian sene. Yang ngapurane ya Bu, ke Pak Kadis karo busuk ira nek gawe senek nganti 7.250. Mongko yang gone dadi juragan bawang kudu adol bawang maning. Soale niki sing rawuh kata nemen, angger ana sing ora kebagian aja nesu aja jengkel nggih Bu. Diniati rawuh teng mriki kita nderek ngaos nderek ngaji. Sing ikhlas mawon nggih. Nggih. Sallallahu Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kembali malih. Mulane kita nek wudu kon dijaga, aja mung sekedar acak-icik. Lawang basuh sikil mung dimodeli kur kaya gitu. Berarti niki ngen tungkak dereng kebasuh. Cincin yang jenengan muk niku cincin pernikahan kon karo dibener dhisik dene kabeh kenang banyu ning wudu ngisuk nggo tenger. Nggo tanda nang padang mahsyar ben ora keliwatan entuk syafaate Kanjeng Nabi. Sampai-sampai kita yang mawat siratal mustaqim niku akan disesuaikan dengan cara ibadahnya dumateng Gusti Allah. Maka dipun riwayataken ada yang mawat siratal mustaqim karbatil khatif, kaya dene kilat menyambar led ber langsung tekan nang surgane Gusti Allah. Keren apa keren? Keren. Hebat apa hebat? Mantep apa mantep? Sangar apa sangar? Sangar. Kaya kilat nyamber guys, lebar langsung tekan surgane Gusti Allah. Sapa gue? Ya gue wong-wong sing pada ketika sedurunge adzan empun manjing waktu sholat, sedurunge adzan wis wudu dhisik. Apik Bu, persiapan. Tapi sholatnya aja gugupen. Wong masjid durung adzan, mungkin wis sholat. Soalnya anggere wong salate kok dingine sedurunge waktune manjing niku sampai dosane kaya dene dosane wong berzina. Parah mboten? Parah banget gue. Walaupun apik persiapan tapi kudu ngerti waktu. Lah sedurunge manjing kok wis salat dhisik malah hukume dosa kaya dene dosane wong zina. Ibaratnya wong zina niku kan hamil sedurunge nikah. Ya kaya dene manjing urung wis salat. Niku sing mboten pareng, tapi nek persiapan sedurunge adzan wis wudu dhisik
Berarti ada kesiapan kita betul-betul memenuhi panggilan Gusti Allah. Besok nggone mawat siratal mustaqim kaya dene karbatil khatif kilat menyambar lep ber langsung surgane Gusti Allah. Allahumma Amin. tapi anak gue sing nggone mawat siratal mustaqim numpak kendaraan, tapi kendaraannya bukan sembarang kendaraan. Nggone mawat siratal mustaqim nganggo pesawat jet. Berarti Princess Syahrini kalah. Nah, Princess Syahrini numpak pesawat jet pribadi mung kang Indonesia tekan Amerika dok. Tapi wong-wong sing ketika barengi adzan kok kene wudu, masjid adzan kene terus barengi wudu, maka nikulah tenggene padang masyar ketika mawat siratal mustaqim ngene numpak pesawat jet nganti tekan surgane Gusti Allah. Mantep apa mantep? Mantap. Sangar apa sangar? Sangar. Princess Syahrini kalah. Jete orang nganti tekan akhirat. Lagi wong sing nggone wudu barengi karo azane, maka ternyata kayak dene numpak pesawat jet langsung uli surgane Gusti Allah. Allahumma Amin. tapi anak gue sing nggone mawat siratal mustaqim numpak kendaraan tapi ngepit nyepeda ontel. Ngone genjot mandan mantep gue rekasa. Gara-gara nih gue ngone urip nang alam dunya, ketika wudu niku selepas adane rampung. Adane rampung tapi durung komat, ngene nembe wudu. Maka nang akhirat gone maut siratal mustaqim kaya dene numpak sepeda ontel. Ya ora apa-apa lumayan. Sing penting alon-alon kan tekan ya, Bu. Nggih. Tapi ana maning gue ngene maut siratal mustaqim ternyata sampai ngesot, Bu. Kenapa ngesot? Gara-gara nih ternyata wis rampung azan kene nembe komat ternyata durung wudu juga, maka nanggone mawat siratal mustaqim nganti ngesot. Isi mandan mending lah tapi mbok tekane kapan? Wong karo ngesot kene wis babak disi tes ngesot bae. Tapi ana sing lebih parah. Ngene mawat siratal mustaqim sirai dijambak dilarak teng malaikat. Siapa gue? Ya gue wong-wong wis pada krungu adzan tapi tetep ora gelem nglakoni salat. Nangone mawat siratal mustaqim nganti dilarak jambak rambutnya dilarak nang malaikat. Masya Allah, na'udzubillahi min. Lah kira-kira arep ngontel apa numpak pesawat jet? Numpak pesawat. Berarti nggone wudu